Nggih. Usaha apa? Buka obat. Obat apa? Obat gendar. Obat gendar iki piye? Cetidet. Leh, Bos ngapunten lho, Bos. Pripun? Obat ku ya nang diiklanke ning radio, diiklane ning TV. Kuwi iki kok tak goleki yen garam dangdut enten nggih to. Heeh. Cetidet niku kok dereng enten. Nggih, Bapak Suyatno. Matur nuwun. Nggih. Pun kalih dalu le Mbak Limbo, Mbak Cange kula wonten mriki. Alah. Nggih dalu campur sarinan. Oh ngaten. Nggih, sakniki nderekaken panjenenganipun. Oh nggih. Mboten lenggah teng pundi, Mbak? Ririt Rengganis. Tetep panganten nggih. Nggih. Nembe sepindah niki to kalih panjenengan. Nggih. Panggih. Nggih. Nggih, kula Ririt Rengganis saking Delanggu Klaten, Kang Mas. Wah, nggih dilanggu Klaten. Nggih. Sami kalih kula. Pundi? Mbak Ben. Aduh, sobone kono ngrendeng berarti. Mboten guyon, Mbak Yu guyon. Nggih. Niki ugi matur nuwun kagem masyarakat Pelok Sari. Ugi LPK Majesta Foundation. Kula dongaaken rumiyin nggih Mbak Limbo, Mbak Monggo, Cange. monggo. Sedaya masyarakat Pelok Sari ugi sedaya ingkang sampun rawuh dalu punika kula doakan, kula dongaaken mugi tansah pinaringan sehat. Pinaringan panjang yuswa. Pinaringan rezeki ingkang kuatah berkah melimpah ruah kagem sang ibadah. Amin Allahumma. Amin. Nggih, nggih. Dungane apik. Apik wong ditanggap kok, Nduk. Ayo. Nggih. Nggih. Niki lho pamundhute Pak Nggih. Suyatno mugi-mugi saged kinarya jampining saya. Nggih. Siap. Mang bawani nderek bawani. Nggih bawa to. Ini mboten enten bawane. Disilihke ngene sapa saged. Nggih. Nderek Gladiwanuh kanca-kanca Madangkara sing ganteng-ganteng. Lah kok napal kalian namine paguyuban Oh iki? ngertos lho kula ya penggemar jenengan kok ya. Nggih. Jan kok ya kapan ya ketemu Kang Mas Yoyo Mbak Kesi. Kula ya karo Mbak Yu Kesi ki ya anu lho napa nostalgia. Nostalgia. Kok saged? Ndek mben ki kita campur sarinan ya Kak Maduma. Ning kae urung karo iki ya. Karo sapa kae? Gede dhuwur putih kae iki Kak. Urung karo iki. Kula sering ketemu kok. Anu bar iki nembang gek mulih ya, Gan. Aku malah beneran oh ya wis lunas. Ora tenan ndek men pas dhewe jek nom-nom ya Kak ya. Nggih, Kak, kakak Iya. tua. Kok aku kok ngerti kok dadine karo iki aku ngono. Lah pancen aku sing ndridis kok ora ya. Masane. Nggih. Ya Mbak Ririt Nggih. Rengganis. Ireng ganteng dan manis. Sik, Pak Dalang, Napa? iki nyelani sik. Nek kowe jaman ketemu karo anu adikku wedok, Nggih. Diajeng karo Sukesi iki isih ili-ili. Cek Kowe ya perawan-perawan isih mah, ili-ili. cek nom-nom. Lah terus mbokmu ki sepiro biyen? Ndek ben keteke ora ya semono kuwi ora kuru-kuru rumahku gede terus. Kaya napa Pak Yatno? Mboke niki. Ning idolane Pak Yatno lho Mbok Purwati niki nggih ya. Mboten namung Pak Yanu, kula iki ngefan berat kali. Lho piye mah? Dipur yo Lah temenan. kowe ki ra ngerti to, rumah samu dadi gedhe semono ki sing ngemiki sapa biyen? Wah, ya aku terus baru kuwi semaput. Oh, lah iya. Kena anu ya Mas, susu expired ya. Mboten nggih. Nggih, sepinten Kang Mas? Nggih. Penyanyi lek nyeluk Kang Mas iso pantes ngono. Ayo nggih, nggih. Lek tutik nu iso. Lho Mbak Yu kula Mbak Astuti iki ya biasanya nek ya alus to. Nggih to, Alus, Kang alus. Mas. Guyon. Nggih ngoten niku. Nggih Kang Mas. Mak kaya banji. Mano. Gegarane. Penyanyi meniki hawong mending rawong ning hawong. Agrami. Apik. Tutu watu tutu gundul. Iki gak napa, Ca? Apa nomor? Oh, cap jikia. Kleru ya, Mbak ya. Sanes. Sanes. Lho rawani nyalahke sinten apik ning sanes. Oleh tutik no salah. Tegas niku berarti. Nggih. Tutu benda tutu
Ora ngira iso disindeni karo Mbak Ririt ya, Mak. Kula nggih mboten ngira. Lah kula riyen estu, Mbak. Kula nalika SMA niku sing kula nganti mubeng golek CD lho riyen niku. Sing jenenge campur sari Sangga Buana enten Ririt Rengganis ngono. Walah. Si dibajakan mesti. Hah? Si dibajakan ya mahasiswa isane ya bajakan ora. Angger kula setel tenggen kamar kos niku kula kancing, kula setel klik ngoten. Pas jenengan nyuara langsung kula pos mandek gup. Bar niku kula gletak. Mas? Gletak kok. Lah ngapa lho terus kang gletak ngapa lho? Istirahat mergo sesuk sekolah neh. Yo. Tak kira ki terus jenengan ngopo ngono lho. Pikirane do aneh. Dok, Ririt. kita aja mikir sing aneh-aneh. Ririt, suasana semakin memanas, ojo nganti kondur ringgitan. Iki adikku wedok iki lagi puyeng, lagi batuk flu. Ojo nambahi masalah ya saya. Garwane jenengan Yukes iki lagi awake ra penak kon jenengan tekan omah malah Ririt. ora kei lawang. Ririt. Piye, Kak? Nyuwun sewu, Dik. Nggih. Mas Cahya Kuntadi menika menawi teng wayangan ngeten iki, Dik. Nggih. Jujur wae terus terang aku gak apa-apa. Lek ndalangan iki dhewe wis tak liarke. Ibarat kaya milik umum ngono ya, Kak. Oh iya. Jangkrik padane WC aku berarti iki ora. Maksudnya iki kan Milik umum. Bebas iya, mawon. maksudnya bebas kok jenengan karo aku, jenengan karo mboke kan ya ora apa-apa ngono lho, Mas. Masih munggah Mas. Mas. Lah tuti Mas. Malah mletre. Ya, Mbak. Luput. Lupa. Wayahmu ki rong metu moji-rojine kose. Iki kok Moji-roji. sabar Dayun. Nggih. Arep dadi Dayun nek setengah 30. Ayo. Minak jinggone Pak Kangko wis. Wis, mantap. Luput pisan. Luput pisan. Kena pisan. Sangga Buana asline ora ngono kuwi. Lah sing nganggo mereng kok. Pisan kena pisan. Anggo jengek. Ngono kuwi ya. Sampe ra ngono piye? Udu sing niki mengke wayahe jengek tak kabari. Oh iya, nggih, manut. Wayahe jengek urung wayahe kok. Urung wayahe. Nggih. Sabar. Yen suarane halus, napasi yo landung. Nggih lumayan bangane ngrungokke tanggane nembe padu niku lho. Mboten kula ngaturaken witing klapa sak lugune kok Mbak Rit. Saestu. Sae. Nggih, terima kasih. Sami-sami. Sindenku tutik iki anu apa? Luput pisan ngene. Lupute ping akeh dek ya. Dosa gedhe. Jenengan karo kakakku ketok eneng dendam kesumati apa to, Kak? Musuh apa kaya kowe lek kate niku kula. Piye, Kak? Ora arek rombongan, ya Allah, tak kancani ya, Kak. Getun Mbak sampean. Ampun. Ampun, getun sampean. Lanjeng nggih. Nggih. Oh, malah tekan ngendine teki mau. Iki nak wong nyalangan. Iki tak lem iki suarane apik, piyayine ayu. Ning enek kelemane. Lalen. Ejak omongan lalen. Iya. Sekedap niki anu, nggih wonten niki wau Pak Yatno selain sarung jagung, ugi wonten pamundutan lenggeran Banyumasan menika Mas Yoyo. Lah ingan joget? Mengke Aja wis setum kon joget ora. lah urung-urung jenengan kok urung-urung wis pesimis to, Mah. Aku ki iso wae gambyong iso lengger iso. Ning ya kuwi. Piye? Lah wong awak semene dhewe kon lengger pecicilan nang panggung kok panggung mah
geblak aku geblak. Alah urung-urung tenang to mengke mang maju. Tenang wae aku sing sinden sing. Mbak Ririt, Mbak Purwati ora nglengger. Lah begitu ngadeki langsung ngene iki. Niku las. Hari Malaya. Hai Malaya, kayak sumo. Nih yo angel lho golek sinden sing lemu ngene iki. Lemu ginuk-ginuk seger. Apa enek sinden lemu gede-gede ngene iki sinden ayu-ayu cilik-cilik. Ora Lia kalah Lia, sok gedene kudu semene lho ya. Ora enek. Aja kaya aku. Ndak nyaingi aku. Jan. Monggo ditutupne sik lho. Yen Nah jenengan iki kula kira lek arepe munggah lho cengkoke. Jebul malah prasaja ning Mirasa. Mirasa? Nggih, sampai kemana mirasanya? Nggih tegese nganti tekan ati. Lek Mbak Tutik niku nggih dunggahne. Mirasa. Aku neh. Aku salahku apa? Pak Yoyo biasanya sayang karo aku Pak Yoyo. Berane Mbak Rit ngono Pak Yoyo. Biasanya sayang. Aurane kalah. Aura kula kan wingit biasanya. Bacan-bacane luhur. Aura ganas. Makasih loh Pak Yoyo. Pokoknya teko esuk disampluk ya. Akhirnya tapuk pokoke. Ayo. Nggih. Ayo, Mbak. Tan kenoti numbas areta rombongan kok ternyata aku tuas taklem ganteng-ganteng jebule neleng tuwek. Mas Teguh. Jan apa-apa diayai Jan. Orjen oke ngendang oke. Segala gamelan wah. Pak Guru Wilujeng Dalu. Segala gamelan ya Kak. Malah nostalgia ya Mbak. Nggih leres nostalgia. Kalih Mas Taslim ugi. Wes. Nika nggih mantan lho. Napa? Mantan. Mantan napa? Mantan kakak kelas. Oh iya. Jenengan SMK itu, Mbak? Mboten riyen Rekaknen lho. Oh. Rekaknen niku ten STSI Rekaknen. Iyalah, angkatan tahun pinten? 2002. Wah, aku lho 2000 no. Oh. Anu berarti anu no, kakak kelas. Nggih, dedek kula pernah. Kok dedek to? Lah kula adik kelas. Adik kelas. Oh nggih, kok ora ketemu nggih nika? Lah sampe ora tau mlebu pentas saya. Betul. Nggih. Masane ora ngerti kok. Monggo sarung jagung mamundhute Pak Suyatno. Bersih desa kok sarung jagung. Ya ngresiki sarung pokoke enak. Ngresiki sarung nggih Pak Yatno nggih. Nggih. Tegese sarung ki sabdane aja nganti wurung dadi pejabat pimpinan sing apik kudu hambek bawa leksana ora nglincati sabda sing wis kawedhar ngono. Nggih. Monggo Mas Dewi, yuk. Celuk bareng iki kok urung-urung kok joget iki sing ngangkon ki urung kon munggah lungguh sik. Iki kok kan eneng aba-aba. Saka aturan yo. Aku ki manut dalange. Urung dawuh lho. Kowe bawa mau. Iya. Rampung Heeh. Pas sarung pas jagung. tembange aku kon joget-joget si. Lah kok rising apa? Ya isih nonton ning mburiku. Ngapa, Mas? Anu wayang kok nonton wayang ora joget. Sik, wayang. Wayang kok nonton. Wayang kok nonton wayang ora joget. Oh, wayang wong ya. Heeh, nonton wayang kulit kok ora joget. Oh, iya. Kudu nganggo joget. Apa ya ngono ki njaluk bayar.
Aku risi terus aku dirasani to. ora nek sing aku terus aku joget. Oh iya. Cah ngamper loro kae. Kae sing lemu-lemu ae. Iya iya. Lah digagas ya bener lho kuwi. Nggih. Padha wayange ngatasi gamelan muni kok ora joget ya bener. Ngono kok njaluk dhuwit ya bener kuwi bener. Tapi pamane jenengan joget kuwi pas. Pas. Piye? Aku ingin melu wayange sing tak golek ora duit. Tenane. Mosok tekan kene engko ora bayaran gelem. Ora bayar aku sing pentinge dadi gareng. Heeh. Ngene iki kaya dalang. Nggih. Lakone lakon wayang. Dadi arep punakawan iki kudu ngerti lakone wayang. Ngono. Oh iya betul. Ora kok yen kaya kowe ora nek masalah lakone Iya. apa. Sepenting aku nyanyi maju. Aku enek lakon sing tak sirik aku ora gelem teko. Apa? Laire Semar. Lah ngopo ya kudune profesional no arep lakon apa wae kudu budal. Tak kandhani. Ngopo? Semare ragi lair kok gareng klitah-kliti. Wis sing bodho sampean. Kok wis Lah, napa? muncul. Lha sapa ngerti lek iki sukma? Ayo. Oh iya, oh. Sukmane gareng wis metu sik. Oh sukma piye wong aku wis demen ning semangkake dibalekne panitia kok. Lah sebabe? Reng, kowe kira ngerti pakem. Lakone apa kowe teko kuwi? Laire Semar. Dahlia. Terus? Lah lakone napa, Bos? Laire Semar. Semare lagi lair kok klitah-kliti. Kowe wis mbeduntuk. Niki lakone napa, Bos? Napa? Lakon apa? Petruk bangun desa. Wah. Peter Bangun Desa. Niki lakon anyar niki pamudutane panitia. Nggih. Kula nembe niki Seneng aku. senenge nyapa? Petruk bangun desa. Petruk wis lair berarti Desa bangun desa pecuk-pecukilan. Nggih. Lah mangke ceritane gareng iki lagi lara stroke. Dadi Oh, garenge lorong kok dipraktekke sisan berarti. Wah, Kudu profesional lho. iya. Ora apa-apa. Lah, Pak Yakno nyembadani. wayang kok eneng Iki stroke. enek asuransine. Asuransi? Heeh. Weh. Anu enek mung lara rasa semelang. Nggih. Wis dicepai ambulan kuwi. Endi? Arep brobos. Wis ki aku mau kan diaturi lenggah, aku Nggih, sira lenggah. tak duduk sik lenggah sik. Nggih, monggo. Monggo nggih Mbak Limbo Mbak Cangi. nggih dalam rangka tasakuran Tasakuran, menika nggih. bersih dusun utawi bersih dukuh Nggih. ingkang dipun tindakaken dening warga masyarakat Pelok, Senting, Sambi, Boyolali. Lan jenengan mesti asring to tindak rene? Kolomben. Eh? Kolomben sering. Lah kabare jenengan Boyolali, Lah kula teng Boyolali. mriki niku sering wong kula kenal kalih piyayi mriki nggih seniman Sinten? asli sinetron saking India. Sapa? Tuan Takur. Tuan Takur iki sapa? MC mriki. Wah, panggilane Tuan Takur ngono. Nggih. Oh alah, nggih nggih. Nggih. Tegese jenengan akeh kancane teng mriki. Nggih, alhamdulillah, Bos. Nggih. Oh ya wong saurarane gareng tuwek, sak nyandak-nyandake. Tuwek kok sik tanggapan. Lah dikon, Dikon kok mangkat. lah wae sehat. Sehat kok ora olahraga wae ning omah. Empun. Empun. Terus empun. Oh, dagelan jujur ya ngene iki. Dadi bingung mlayune nyandine wis apa ta. Dalam rangka bersih desa. Bersih desa. Menggawe panjenengan pripun? Mugi-mugi warga masyarakat ing Pelok Sari nggih. Nggih. Kelurahan Senting, Desa Senting, Kecamatan Sambi, Kabupaten Boyolali, tansah pinaringan karahayon kawilujengan. Masyarakatipun mungkin dadosaken masyarakat yang bedatun thayyibatun warabun ghafur. Amin. Masyarakat yang adil dan makmur yang diridhoi Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Teledak-tedok ning nyatane mentes wonten Nggih, jenengan. ngeten iki po niki mikir kok ngian. Mikir napa? Setoran. Ora usah dipikir, malah yen duwe utang nggih semangat le nyambut gawe ngono Wah, kuwi. yen kokean, Aja kendhu aja nglokro. yen kokean nggih mumet, Bos. Lho kokean kok gawe dhewe, kudune lek sampean perhitungan piye carane ora kakean. Dadi anu apa kae? Kegedean pihak kurang cagak. Ora mampu dipeksa. Ngono kuwi sok-sok kenapa kok jenengan uripe nganti rekoso, sok-sok lali ada pangeran katon, duwe Gusti Allah katon. Nggih. Sok-sok wong iki kenapa jane pinter, jane ya prigel, jane ya mumpuni. Ning Mumpun. usaha apa wae lunga ning ngendi wae ora berhasil, lali njaluk pangestu karo wong tuwa lanang. Oh, Sampeyan lali mesti ora njaluk pangestu. ampun nate kula. Njaluk pangestu karo bapake. Bapak Ibu. Dipangestoni Malah kula rikala dadi manten
Dipangesteni piye? Sungkeman. Saya matur piye? Pak Bu kula nyuwun pangestu anggen kula ya lereng nggonmu dadi manten. Sabubare dadi manten muga-muga ora nek apa-apa. Apik dongane iki tegese ora ana alangan apa-apa kuwi. Ora nek apa-apa. Lah niku bar dadi manten nggih merongos ora duwe apa. Karepe bapake le ndongake kuwi muga-muga sampean tidak ada ujian yang berat ngono lho. Lha karepe mriku. Nyatane sing kula lakoni duki niki nggih rekoso kok. Oh. Sampeyan ora nglakoni kaya kula. Sampean piye? Lho lah. Kula iki dhisik urip kula niku lair tunggal kula 8. 8 sampean nomor pira? Nomor 3. Terus rekasane nggih ndi? Rekasane sekolah niku nyambi momong golekne ngenteng-entengi ekonomi rumah tangga wong tuane supaya ngragati adi-adine golekne ingon gantine wong tuwa. Melu nyambut gawe sing cilik. Nggih jenengan niku. Nyambut gawe apa kek? Nggih napa-napa kula lakoni, sopir pun nate. Kula sopir 5 tahun ra tau kemuk men lho. Disiplin, tertib lalu lintas. Sopir angkong kok, Bos. Kowe iki tak tutne ora tak kira sopir bis apa sopir kendaraan apa ngono. Dadi sopir 5 tahun ora tau kena mukmen. Nggih. Bar kuwi profesi apa neh? Kula merantau ten Kalimantan. Nah, iki. Wonten dinas perkaretan bagian pemasaran. Alak dadi pegawe. Sing ngomong sinten? Lah kuwi nang nggen dinas perkaretan kuwi. Perkaretan bagian pemasaran iki dodol plendungan kok. Mau angkong saiki plendungan. Lah ya wong ngene iku wong sing penting kan halal. Ning ora sejahtera to, ora nyukupi keluarga ora cukup. Mboten kirang cukup. Terus ganti apa neh? Alhamdulillah niki bojo kula anu Bu yen golek ekonomi golek rezeki wong siji ku ora mampu ayo gotong royong. Sing wedok ya nyambut gawe. Nggih bojo kula kula golekne utangan usaha. Nggih. Usaha apa? Buka obat. Obat apa? Obat gendar. Obat gendar iki piye? Cetitet. Bos ngapunten lho, Bos. Pripun? Obat itu yang nang diiklanke ning radio, diiklane ning TV. Kuwi iki kok tak goleki yen garam dangdut enten gitu. Heeh. Cetitet niku kok dereng enten. Lah kok iklan kene radio apa ora? Nggih nyiarke napa nggih usaha men repot. Ning rekasane sampeyan aku krungu kabar wong sampeyan lek mlebu ning paguyuban Sekar atau Seniman Karanganyar. Seniman Karanganyar. Nadyan jenengan rekoso, Pak jenengan ya tukang nun sewu nyemir sepatu dandani sepatu to. Nggih. Ning anak-anak jenengan dadi kabeh. Lho, ngono kuwi taruna ngungkuli bapa kuwi. Nggih niki pun mapan pangestu jenengan niki. Lah nggih, jeneng payahe wong tuwa rekasane wong tuwa sing ngunduh anake. Anak kula telu pun mapan kabeh. Alhamdulillah. Mapan turu, Bos. Tak kira duwe gawean mau piye ngono. Bojo kula WA. Piye? WA. Anu, Pah. Dapure wong bejene Pah. Pah poh ngono lho. Plonga-plongo. Adik-adik sudah tidur. Oh. Ya. WA. Ayah tak kerja dulu. Nah, terus Ya niku. Nanti kalau sudah pulang wayangan langsung pulang ke rumah ya ya. oh bojomu. Nggih. Iya. Oh bojo kula kan beda kalih bojo jenengan. Bedane apa? Bojoku sinden. Lho, nggih bojo kula mung ibu rumah tangga. Pentingane Kaya sing mung sumbere king kula. Terus jenengan lanang wedok iso nyambut gawe. Bojo kula nangger pun esuk wayangan ngoten jam 6 ngoten punten ngarep lawang nika. apa kuwi? Nyegat kula. Sini. Iya. Setoran. Setoran. Iya. Dadi arep wong lanang golek kaya, Nggih. golek rezeki ora kok dicakne sing golek nanging enek daringane sing minit utawa ngadai. Mboten kula wingi teng sewanteng dinas pendidikan dikabari sakmenika Pak Gareng Bejen pun sukses mergo putranipun enten sing teng angkatan udara ngono jare. Nggih. Ya enten ten angkatan udara kalau mben niku sekolah ten STM penerbangan. Syukur. Dadi pilot. Anu saniki perusahaan pesawat. Para pesawat piye? Anu gawe layangan. Layangan nadindasmu kuwi ora. Pilot apa-apa.
Alah ya mong cukup anake gareng kok muluk-muluk. Ah iya nggih. Ini sementing murakabi gitu. Niki bawane Mbak Rin napa? Asmarandana. Gegarane wong akrame. Nggih. Sip. Sip ya. Ah, nggih. Mbok De. Bu Purwati. Mriki dikancani Bu. Kancane nggih, kula seneng. Nggih, maneman tanjang mumpung ketemu. Nembe itu alangan Napa? sukune mboten patek sehat. Menenge sik, aku tak nepake sikilku dhewe sik. Nggih. Angel kok Bos niki. Ya nek sikil bar musuh aspali ra Lha ya angel-angel. ngisor dhuwur kok rumah saku padha wae. Ayo ngidak HP-ku kuwi. Gak kowe nek arep macem-macem karo aku to, nek arep nulung aku gendongen reng. Gendong. Lah ya dipoyoki piyayi semene bane. Lah ngopo kowe iki piyai kakung kudune pidiksa lho. Gareng kae nggawa tong. Tong. Sia-sia gatenge ora. Mboten niki mbok kula kok. Menika senior Waranggana. Kula sowan Mbak Cange. Mboten jenengan rawuh kula ingkang sowan. Kula sowan Mbak Cange. Nggih. Kula sowan Mbak Cange. Tak kandhani. Tak kandhani. Piye? Menenge to. Dalange nglirik. Nglirik apa? Nglirik kene bar pi nglirik kono. Lah iya, batinku enek sinden nggo celengan. Lah wis nglirik kono ngene. piye? Biu. Ngapa? Mbok nyawang nggonamu. Heeh. Wah. Loh, ngene lho, Mas Gareng. Aku ki seorang Ibu Purwati yang mempunyai badan besar, lebar. Wis pokoke gedhe sak apa-apane. Aku bersyukur diparingi pawaan kaya ngene. Mergane apa? Ya kuwi lah sejatine figur seorang Ibu Purwati. Lah iya. Bangga. Jadi aja minder. Ora minder, saiki mung kowe ki mbok yo mesakne kanca-kancane. Lah mesakne ki ngopo? Lah maksane ki ngopo? Lah kowe mlaku rene wae lho. Heeh. Apa ora krungu doa? Piye? Apa gembol kodhok? Aja nempel-nempel aku. Gareng ora mak-mak iki. Lah napa? Iki Mbak Yuku iki. Alah Mbak Yu. Bu Kesi iso kaya ngene pengalaman mbiyen sing nyangking-nyangking Mbak Purwati kuwi. Wah, kaya ember. Loh, paribasane kok. Perjuanganku tenan diajengi Waro Sukesi iki ya Allah. Anggere enek Purwati, enek Sukesi. Waduh, panggung iki kaya horeg ya, Dok. Jaman biyen. Ning alhamdulillah Waro Sukesi sak menika sampun sukses dalam hal apapun, karir sukses semuanya pos dalem iki ngendi-ngendi enek. Ngendi-ngendi bangun dienggo pesanggrahan. Aduh, aku ki lho arep suci. Nika lho pendhita nika lho Gili Suci nika. Piye? Arep ning dalem iki ngantek bingung sing dilenggahi iki dalem sing ngendi ngantek bingung. Kowe iki. Lah yoga-yoga iki terutama anakku lanang Taslim iki ngoco karo Pak Dalang. Omahmu kudune iki mbok kok ngendi-ngendi ya? Nggih. Lah omahe ngendi-endi bojone ya mung kowe unik bergetek. Lah ya kuwi kalah karo bojone. Sapa? Taslim kuwi. Kalah apa? Wedi karo bojone. Wong nek arep turu ngene kita nyuwun sewu ngono ki dadakan. Ngono kuwi ta? Iya. Asrin. Anjih, Mbak Cange. Nggih. Dalu menika warga masyarakat Pelok Sari. Pelok Sari. Nggih, menika ngawontenaken bersih desa. Leres. Nggih, dangu sanget mboten ngawontenaken hiburan Ringgit Purwa menawi campur sari sampun makaping-kaping. Mugi-mugi sedaya keluarga Pelok Sari senting lan sak kiwa tengenipun manggih ayam tentrem, tanem tuwuh subur anggenipun makarya nggih diparingi lancar. Mugi saged benjang entah itu 1 tahun sekali, 2 tahun sekali bisa Ringgit Purwa lagi. Amin. Amin. Nggih. Ya tidak lupa ndongake Pak Diyatno. Nggih. Mugi-mugi Pak Diyatno diparingi kesehatan, paringi panjang umur, tetep sembodo terus nggih Pak De. Kula soalé iso ngendikan ngeten iki, aku ki ya wis dilunasi anak-anakku ndek bengi wis campur sari ning kene Mas. Matur suwun sanget karo panjenengane. Ngapunten le Pak Yatno, kula wau dulu kanca-kanca pun campur sari ten mriki ngapunten kula. Lah ngopo? Nyuwun pangapunten sanget kula wau dalu mboten saged sowan. Lah ngopo? Tanggapan pisan. Ora enek sing ngekon. Kula tak anu mawon, Mang sing Nembang. supayanipun Bawa ora
Ya dibawani. Tintingane. Belok 6. Apa iso bawane? Iso. Aku mau ngabani tok. Ya kanca-kanca tani. Aku nyuwun kene anakku lanang Taslim. Majene. Gareng kira jegos. Ya kok gentenan karepe ya, Reng? Anakku lanang Rajamala. Waduh. Sopo? Joko. Kuwi kancane ngangkring kok kuwi ora nggih. Lan menika nggih ingkang rawuh saking Polsek Sambi. Nggih. Nggih, ugi rawuh. Nggih. Aku mau tekone telat dadi niki mboten pirsa sedayanipun sedaya pokoke saking Koramil, saking Bapak Camat. Matur sembah nuwun Bapak. Muspika ngono. Ya dan Ramil. Sampun. Bapak-bapak Muspika rawuh. Nggih. Nggih. Musyawarah pimpinan kecamatan. Oh. Ngono. LPKI apa nduk? LPK. Lembaga Pelatihan Khusus. Kok meletik men. Loh, aku sing ngandani kayak Anakmu sekolahke ning kene. Heeh. Ya. Urung, engko arep tak daftarke. Muga-muga permintaan tenaga kerja yang dari Indonesia untuk Jepang. Ke Jepang semakin tambah banyak lagi ya Pak De. Amin. Amin. Allahumma amin. Amin. Monggo Mas Taslim. Mas Taslim didhawuhi oleh tante. Ayo. Ora tante. Ki nek Taslim karo aku ki simbok. Oh, simbok. Simbok De. Biasane ki nek petuk simbok salaman terus ngambung tangan cipika-cipiki pipiki wetengen ngono. Ya, Le ya. kene mangga. Ngapunten Pak De, nyuwun anu mergine nggih. Duduk. Jarwa muda Waduh minhaji. mudane Sang Prabu Kresna mudane Sang Prabu Kresna. Nah. Ya iki mayang karo lawas ya iki. Suwene Kresna. Sinden iki ki enek sing nyindeni iki ya akeh karepe do niru cingkoke Bu Purning nek kon kewek kaya mboke iki do angel. Angel. Gandeng kita ngene iki ya ora saben waranggana saged ngaturke. Nggih. Monggo Mas, dipun pangsil meneh. Duduk. Monggo Ndara Kakung, Ndara Putri. Suteng Indra Brajane Sri Pemantara Brajane Sri Pemantara. Apik. Wah ciri khase Mbak Pur sing parai larang ya mung kuwi. Iya. Apa sewengi mantaraman terus pe? Lho mboten mataraman tok. Nggih. Iki rasah meri iki ning dinggon ora mung ning kene tok. Nggih. Iya le ya. Wis Mas Taslim kesenengan jenengan nambung ngono iki. pengen apa piye? Mboten. Pengen apa piye? Kasih. Rene yo tak ambung sik. Ora apa-apa, ora sadem panas. Lah kowe ngopo kuwi? Karene, lah kok kowe melu nafsu piye, Reng? Lah aku piye? Wong kowe karo Mas Yoyo. Lah kok kowe iki melu nafsu karo Taslim? Lah Ya Allah le bagus-bagus kok malah kaya buta puno kaya ngono. Wes engko bar iki perang Anoman malah ra ndandani kuwi. Sek sore ping rusak dagangan ora. Ora ngajar ki. aku kangen. Aku kangen tenan aku. Tenan aku karo kowe iki kangen. Seekor gerak. Ki mau ora sadar lho. Lo tak miso ya, Mas? Aja. Aja miso. Sesuk ae. Sesuk. Lek ora WA. Anu dilekneh. Garing dia siret. Wis ora apa-apa le. Lah apa men tak tisu, aja dipangan lho. Ya.
Ora apa-apa sing didol ki suarane kok ya. Iya, ora kok rupa. Kaya Sandirana. Gathuk. Ora wani. Unyeng-unyenge piro, Jal? Unyeng-unyenge piro? Unyeng-unyenge piro? Diitung 7. Endi pitu iki? Di. Gelem-geleme to le, rasa gagas gareng ayo bawa. Ora kita ngajar golek. kuwi. Piye, Mbok? Kowe rada rene. Tak goleki bahan ben lucu. Tak palangi, nek arep wani ngamuk men karo aku, tak kempite. Aku nang ngambung kowe entuk duit iki. Ndang ngono, gandrung. Napa Mbok niki? Ilir. Ilir-ilir ya. Wih, HP suaramu, Slip. Slip. Nang gagas iki. Sake. Sama Gagas tak ngono. Awang dagelan nasi. Ilir-ilir. Tantu. Tanture sumilir. Karo nyuwara didandani bareng. Kaya mayit kok lambemu putih. Kowe iki ngopo? Lah iki taslim ya kaya ngene iki sisan raimu sing. Ya aku mau genah kangen kowe ambung-ambungan karo Mas Yoyo. Lah aku ngambungke nek masalah sebab aku. Lah aku duwe salah apa karo kowe kok ngusir. Aku ngewangi anakku. Alah ngewang-ngewang ngono ndak bawa. Mau ngambungan aku. Wis sadarene. Apa-apa ora beneran. Kanca tani kang padha makarya bacutno lah gamblah. Bacutno ta bacut. Sing bacutno. Wis ora ayo. Imu Slim. Ngundak aku ngendih Tegal sawahmu. Allah. Suaramu ki lho karo Mas Taslim renek sak petite tok. Aku sing pentinge teko kok. Dagelan apike kok ngopen ra teko wong iki sing penting teko. Ha iya. Oh, tenan aku umpama reneng kene tak kempit tenan kowe. Aja lho, Mbok. Ya, Mas. Wis iso nyeluk iki, Mbok. Sinawung lajaring Kalih. Kowe ora ganggu to, Reng. Kowe kon ndelik sik nang nggon anu kono. Cak bunang kono sik nang. Kah lho nduk kono cek ketok. Lah. Reng. Aku tak ngeyup ning terase. Ojo. Teras endi? Reng. Ser kene iki. Ada gitu, Reng. Teras iki. Mosok teras. Lagi Ya nyerek-nyerek keling gender ki pian jare. Wis jan. Galvalum. wah iki persis kaya ning pawon. Kok iso? Lagi nyugokne geni adang. Dadang. Maksudmu piye? Dek kowe parep ora ono. Lho kaya dandang sabruk. Ade Yatno, aku dioleh-oleh. Alah salah aja ngandakne to engko arep dibayar. Lah kowe Pak Deku kok. Ya sugih kok dipek. Lho, ora ngono. Aku srawung panjenengane Pak Yatno ki udakara wis enek saka 20 taunan. Rungokno Reng. Nggih, matur Dadi nuwun. wong liya ning mancing dadi seduluran apik, sedulur sing becik. Becik. Pak Yatno ya. Heeh. Kuwi iki jek sedulurku ya. Pak Yatno iki lho ketemu pirang perkara kok. Aku mau salaman. Terus Saudara siapa? Loh aku saudaranya. Kowe karepe iki takon kowe sapa ngono lho, Reng. Oh ngono to. Dadi aku diaku sedulur. Oh, ora kanggo lek awakmu. iki ya ngeten Mbak Cange, nyuwun pangestunipun. Ngeten apa? Muga-muga anakku lanang Dik Willy anggenipun kalau wingi mentas mawon ijab. Oh nggih. Sak menika teng Jepang ta? Nggih, bar ijab kok esuk terbang iki rak ya. Iki syukurane dereng. Mangke kula sampun pengantuk dawuh. Mang gregek mawon. Mpun maupun dawuh. Mang tlateni sowan Nggih. tendalem Pak Diyatno. Nggih. Kula niku dadi sedulur engko tak tlateni sowan tendaleme terus. Nggih, leres. Kaya aku duwe campur sari anak wong meceli kayu tak tawani. Arep ndok gawe to, Lek? Sumen campur sari nggon aku arep aku ngobong botol. Merongos. Ya Mas, ya. Nonano.
parine lemulamu or nyenengke tetap semangat ya Mas Taslim. Nggih. Iki sinten-sinten barang semangat mergo iki entuk dawuh saka Bapak Suyatno. Nggih. Niki tambah sekedhik damel semangat kagem Waranggana 2 juta, kagem yoga 2 juta. Mau nggih WA sampun WA Mas Dalang sampun kula aturi ngoten. Nggih. Pak Diyatno ki lah tenan paribasan to. Wis sedekah iku ora mung saiki Mas, dari dulu panjenengan iki pancen luar biasa. Nggih, ndedonga nggih, Mbok. Nggih, Berarti mementingkan kebutuhan orang lain. Jenengane ngaten niku. Iki mau nggo Waranggana rombongane Pak. Iki gareng ora kecelung. Lah kowe ora oleh, lah kowe nang kene marahi aku nesu. Kowe gak oleh. Ki mau tembunge kan kanggo Waranggana karo yoga, garenge ora. Ngapunten Ning sesuk sampean sesuk kon keri kene bar wayangan. Ning daleme Pak Yatno kono. Dadi kan terus nek tak anggapan. Mboten. Napa? Dingge seret-seretan putune ning kono lho. Gledek kan kaya mobil-mobilan kok jero. Ngapunten niki engko ndak anu meri ya ta. Sik nampa rombongan Mayangkara iki. Esuk aku wae. Madangkara, Mayangkara. Madangkara iki kabeh. Anu nampi bebungah saking Bapak Suyatno ngaturne matur nuwun gandeng niki kula mboten tercantum monggo dumateng sedaya para tamu urunan nyewu-nyewu. Apa jenenge dagelan kondang kok akhire mung ngemis. Alah andekne kemenruse ra jamak ya. Kowe ra mudeng wong ngemis apa wong asor-asore wong nyambut ga. Ya ora nek lho. Tanggoku ku lho. Piye? Oh nyambut gane ngemis. Anake ning Undip lho. Kuliah. Wong tuane Ngemis. Ora lho, wong tuane ngemis, anake kuliah. Ngemis. Lah ning Undip nyapa? Ngemis ning kono. Wah. Mahasiswa. Matur nuwun sik Mas Taslim karo Pak Diyatno. Ngaturaken sembah nuwun kanca-kanca. Kuwi panuwun kula wakilipun kanca-kanca saking Madangkara. Nderek ndedonga mugi Pak Suyatno pinaringan berkah saking Gusti sehat selalu panjang yuswa murah rezeki wis dodo dodo engko ndak seweng iki streaminge mung donga aku tak wakilne cacah yo terusne yo Pak anu Mas kali sing sambi Pak Mangsudo Pak niki Pak kowe yu lah wong power kuwi pancen gedhe kok. Iya gedhe-gedhe. Apa nyah nakno nyuwara sing nggawa mic tukang gironge nya. Kok ya pancen mbok pur ki suarane ngene iki. Iya tur kowe kok aja polah-polah aja guyu. Lah ngopo? Komburi lho. Nyawang yo weder kabeh kaya geber. Aliso. Kali sing sambi kala iku apanya? Tuti Wanku apik lho bawa diperagake ya. Kae ngopo? Apa-apa kok ora beneran. Ngerti ora mangkat aku ngene iki. Mulia. Sing penting teko lak wis teko. Kowe mulai to, ini wakili gareng ning kene enek. Enek. Sapa? Iki. Lha ora kalah kondang. Kalah kondang karo gareng kene. Lah kok iso? Security kae ya nek jenenge gareng. Apa men lho. Yo. Wit sihing Gusti kawula